Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ridha ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Barriya bahriya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadzana wa syayikhana wa masyayikhina wa man ista'ana bisami. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidina Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili wa khususan Sayyidina Abdul Malik bin Yasmi Yahya wa khususan Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tuhan bin Yahya Abdullah Amra fi Siyah wa Afiyah wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan Suhaib Al-Kitab An-Nasayudiniyah wal kitab Fathul Qarib Al-Mujib. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bihi bi ulumi wa maddana bi asrarih wa a'ada alaina min barakatihi fid dharin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi kulli insanin lan iku ta ing dalem saben-saben mungsa salasun mi'ate utawi 300 wa situna lan swidak apane musilan ras-rasan biada di ayamis sanati lan wilangane pira-pira dinane taun. Betul sama dan arahnya apa salat duha ing salat duha wa salatal awabin lan salat awabin ka salat kaya salat bainal isya'i kan ing dalem antarane salat maghrib isya wal awabu tai artine awab ya awab arruju iku bali ila Allah fi awqatil ghaflati ing dalem pira-pira waktu lali wa adzane waqtane utai iki karone waktu loro. Ane arba'a ingsun waktu salat duha ing waktune salat duha. Wa malan barang bainal isya'i kang ing dalem antarane maghrib lan isya. Min awqatil ghaflati iku saking pira-pira waktu lali. Ammal awal ana bar utahe waktu awal babin nasi. Maka iku karena jungkoe musafiya ing dalem waktu awal. Alal ma'isya atase pira-pira penguripan. Wal makasi bilan biraba pekerjaan an dunyawi kang bangsa dunya wa masane ora mung waktu kepengin ndok fali istighalin nasi monggo iku krana ketungkule musafi ing dalem waktu biruju lan bali lan manazili marang bira-bira omahe wa tanawulil amimatilan mangan bira-bira panganan. Faman mangko sapa ora aja abali sapa man ilallah marang Gusti Allah. Wastaya qadran gumreka sapa wong li taati marang taat marang Allah fi hadzal awqat ing dalem iki pira-pira waktu. Kana mangko ana sapa wong indawa ngersane Gusti Allah. Bimakane iku kelawan kedudukan kang dhuwur. Keterangane ana ing saben-saben manungsa iku ana 300 swidak ras-rasan miturut hitungane dina-dinane manungsa. Setahun iku 300 swidak dina. Lan salat 2 rakaat iku den arani salat duha. Lan salat al-awwabin kaya dene salat ing dalam antarané maghrib isya. Apun artine al-awwab yaiku bali marang Gusti Allah ing dalem wektu-wektu lali. Lan wektune salat duha utawa wektune salat awabin iku saking wektu-wektu lali karena jungkunge para manusa ing dalem wektu duha marang pengupa jiwa lan pekerjaan-pekerjaan kang bangsa donya lan krana ketungkule manusa ing dalem wektune salat al-awabin marang bali ana ing omahe lan krana mangan panganan. Maka sapa wonge bali marang Gusti Allah kelawan ibadah lan nglilir marang taat Gusti Allah
yang dalam waktu-waktu iku, maksudnya waktu duha karo waktu di antara maghrib isya iku termasuk waktu lali, maka wong iku ana ing dalam ngersani Gusti Allah, yaiku duwe kedudukan utawa pangkat kang luhur. Wa minal mustahabi lan iku setengah saking kang den sunahaken. Salat tasbih utawi salat tasbih. Wa ya utawi salat tasbih iku arba rakaatin. Wa qad warada an tumangga awal baru berapa hadis. Bi fadliha kelawan utamane salat tasbih. Wa anna manastuna wang selakang salat sapa man ha ing salat tasbih ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzunubi wa ma lan barang akhir kang dari apa. Terus termasuk setengah saking sing disunahaken yaiku nglakoni salat tasbih iku ana 4 rakaat. Waqat waradat al-akhbar bifadliha. Lan teman-teman wis temeka hadis sing nerangno tentang keutamaane salat tasbih. Wa anna man shallaha wa farallahu lahu man taqaddama min dzunbi wa ma ta'akhkhar. Satemene wong sing nglakoni salat tasbih mongko dan sepura dening Gusti Allah dosane wong iku. Mbah sing wis berlalu utawa sing baru-baru sing keri. Wa qala sallallahu alaihi wasallam li ammi wallahu alam sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa ada alaina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayyada wal fasl. Wa tajiburan wajib apa zakatul fitri apa zakat fitrah. Wa yuqalu zakatul fitrati ay al khidmati. Bi salasati asya'a kelawan 3 bira-bira suci. Al Islam rupane Islam. Wa bi ghurubi syamsi lan kelawan surupe srengenge min akhir yaumin. Saking akhir dina min syahri Ramadan. Saking bulan Ramadan. Wa wujudil fadilan anane leluwen. An kuti saking makanan pokok wong. Wa kuti yalihi. Lan makanan pokok keluargane wong. Maksudnya wong sing wajib dinafkahi. Bizal kaliyam ing dalem mengkono dina. Wa zakki lan zakat sapa wakan nafsi sange awak dhewe wong. Wa amman lan saking wong talzam kang wajib huwa ing man apa nafang qaiman. Minal muslimina bayane sange beberapa Islam. Soan ing sakso min kuti berarti saking makanan pokoke daerahe man. Wong qadru utahe kadar saksa kan satu artone iku 5 liter. Wa sulusun lan seperti gabil Iraqi kelawan timbangan bangsa Irak. Saiki nerangno tentang zakat fitrah. Wajib zakatul fitri bi salasin asya'. Zakat fitrah nalikane bulan Ramadan itu wajib dibayarkan dengan 3 syarat. Kudu memenuhi 3 syarat. Yang pertama al-Islam. Seorang tersebut kudu seorang Islam. Wa bi ghurubi syamsi min akhir yamin min syahri Ramadan. Terus yang kedua diwajibkan ketika tenggelamnya matahari pada akhir hari terakhir bulan Ramadan. Cara mana? Puasanya ada 30 hari. Lah,
tanggal 30 ketika sore hari itu, ketika matahari tenggelam, iku pun diwajibkan membayar zakat fitrah. Terus yang ketiga, wujudul fadli, onone lebihan. Jadi enak cara ngono. Ketika orang mempunyai makanan sing cukup untuk membayar zakat, termono kebutuhane sing dipangan wis enak, terus kemudian orang tersebut mempunyai lebihan, maka itu wajib dizakatkan. Baik dari makanan pokok kanggo awake dhewe maupun kanggo keluarga sing wajib dinafkahi. Cara ngono, seorang suami mempunyai anak istri, iku wis cukup kabeh mangane. Lah iku kemudian baru wajib zakat pada hari itu. Wa yuzakki an-nafsi wa amman talzamu nafaqatuhu minal muslimin. Seorang muslim wajib membayar zakat untuk dirinya sendiri maupun untuk seseorang yang wajib baginya untuk nafkah. Contohnya seorang suami mau mempunyai anak istri. Lah, anak istri itu mau ya wajib dizakati. Setiap orangnya piro so'an min buti badi. Setiap orang membayar satu sok. Contohnya satu sok ning kene 3 kiloan, sekitar 3 kilo kurang lebih. Wa qadruhu khamsu ardalin wa thulutsun bil Iraq. Adapun kadar satu sak itu 5 ritel dan sepertiga dengan timbangan sing bangsa al-Iraqi. Jadi setiap orang yang membayar zakat fitrah itu wajib membayar satu sak dari makanan pokok. Makanan pokok dhewe ning Indonesia yaiku beras. Berarti satu sak beras iku sing dibayarkan kanggo membayar zakat. Kurang lebihnya 3 kg. Faslun wa tudfa'u zakatu ilal asnafi. Wallahu a'lam bishawab. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.